warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontennya lagi kembali. Alhamdulillah saya ini mau posting marani Mbak Indah. Mang aja ndek sela yo wis tak jam. Iki ning ngene ngarep kantor Kantor apa? JNT Sambo. Reva habis nganter paket. Iki nunggu sapa, Dok? Ini buat kita transfer uang. Jadi iya gak apa-apa, santai. Mbak Indah wis tak kabari nek mboke wis arep OTW. Tak ngisi sik nduk ndas dulu, tak ngisi bensin sik. Mau acarane Intan. Semoga Intan dan Macah sehat selalu. Ya tak ikut-ikut. Lah maksudnya tak jak konten men madhep rene kan madhepe men ning kantor ae dadi tak gini ngono ben madhep rene. Wis ngisi bensin dulu. Nantikan konten setelah ini selanjutnya. Alon-alon di depan, alon-alon. Sama mau tanya. Nomornya yang depan hari ini. Selamat ulang tahun ya. Doa dulu. Semoga sehat selalu, panjang umur, dimudahkan dalam segala hal. Cita-citakan kita segera diijabah dikabul Allah. Amin. Allahumma. Wes sampai bensin tak padani dulu. Terus Ya delok emailnya carane ngono kuwi ya cuman melewati hutan-hutan gitu ya. Hawane mendung. Terus Mbak Indah ngabari, "Mbok kinarai bobok iki, Mbak." Ngono iki, Nduk. yang kon tekan kene mesti ta. Wong hawane kene iki mbok hawa piye ya, Nduk ya. Lagi tekan lawang ngono ki loro ya. Langsung jenggelek duduk lho. Ini wis serem. Iya kok Wong dibengi barang turu tak paku terus tak pamit. dipamiti, Nduk. Tante mulai ya. Langsung lungguh jenggelek. Oh alah, Kinara Lapin. Iki wonge anu WA. Anu Mbok, Kinara bubuk. Paling kok krungu apa ambekane mboke iki. Kinara langsung tangi. Ya ndek lan ya. Hawane mendung pemirsa. Ndek apaan ya ndek ini udan deres. Ndek ini udan deres ya toh. Meski mau mendung neh. Bunda Dewi malah bersyukur karena apa gak usah nyirami jagung tan. Aku berdoa Mbak, muga-muga yo enek udan ben aku gak usah nyirami jagung ngono. Jadi kita lihat nanti perkembangan jagungnya Bunda Dewi yang ditanam oleh 3 personel Repa, Salwa, Dio ya. Nanti hasilnya bagaimana? Kalau punyanya mbahnya tadi dipangani tikus ya Nduk ya. Semoga sing nandur Salwa, Repa dan juga Mas Dio terbebas dari hama tikus. Amin. Oke, alhamdulillah harus nyampe gitu pemirsa. Wes Dek Dewi sama ndang anu karo mbae. Karo mbae. Wes kok ndang anu kae, seruntal-seruntul wis datang ya pemirsa. Gak nyasar ya. Wis sama Mbah dulu. Intan biasanya senengannya apa? Ayam goreng apa lele? Ayam goreng. Ayam. Iya. Ayam goreng. Iya. Kok sanggup jendil-jendilan. Asem-asem iki pite. Oke, Mbok, asem-asem jangan asem-asem tok ngono ki. Jangan asem maksudnya. Ndak enak, jangan asem. Teko aduk, teko. Mbak Ewa ndi? Mas Pin. Mas Pin, kayak Mas Pin. Mbak. Sayur asemnya wonten. Oh, asem-asem. Ini
Iku nek mboten sate kayak jendel. Ya ndak terus dadi piye lah ta. Tapi tetap tambunan jendel. Iya toh? Ya iya langsung dimasak jendel lucu meneh, Pak. Tambunan. Nek sing dimasak luwak ya rasane kok luwak le, Pak. Apa kok iso? Kok iso? Aku kok pengen kuah ambek godhong-godhongan nang coba. Gempon ngeten Mas. Mbak ngeten mawon, jangan asem-asem mengke sukuke godhong pring sing nompun ngeten mawon. Nggih, Re, Pak. Ayam kalih wader. Lelene dua, ayamnya satu. Lelene ora enek. Jendil karo wader. Ayam ae. Ya ayam. Telu ayam kabeh. Aku yo. Ngomong apa? Aku yo. Gede susu jeruk teh nulis sari sudah gembira panas dingin. Panas dingin panas dingin. Aku yo jeruk. Aku ya jeruk. Iya. Ganti ginara. Ambek ayah Salwa. Entang, Dok. Dek Dewi. Aku yo ayam, Dek. Aku yo ayam. Enek sambel bawang apa ora, Dek? Aku dek pengen sambel bawang, Dek. Ayam berarti 6 iki. Terus aku wader loh. Wader kosong. Bu. Dan iki sore lo ya. Oh, sore. Terus aku bohongan sudah sore lo ya. Ini mesti piye, Bu? Enggak ginara ning ndi kok jendel. Ini kan kuwi makan lho ono. Wadere kosong jere. Iki, Dek. Jendel. Amet. Jendel Pak Ayam. Piye dek nangis napa? Dan nangis kenapa? Kenapa dek nangis? Ya aku ayam nih ngono. Ayam kabeh. Mbak Mbah. Terus apa Dek, nih? sambel geprek eneng, Dek. Tempe menduane. Sambel geprek wonten. Sambel geprek. Sambel geprek. Nggih. Sambel bawang ngoten niku lho, nggih. Dalem kula. Nggih. Kula kok pengen kalih ayam goreng ngoten. Terus mari ngono nasike bakal besar. Dua, apa pira? Dua apa pira, Bu? Gorengane tesik. Nggih, gorengan. Berapa orang? 5 orang. Ciro lupa. Apa nih? Loro udah berarti. Jangan sama ya. Ya loro apa sih? Iya. Ya sijine rono nyenteng-nyenteng laut. Iya. Iki ngombe apa kan? Aku wis jeruk. Aku wis jeruk. Jeruk loro ya, jeruk panasnya loro. Terus ane es susu. Bumbungan. Teh panas. Iya, tapi asik, Dok. Bumbungan asik ta, Dok. Biasane Repa es Joshua, Dek. Joshua. Kandhane aku apa lho, Iki Joshua, nek iki Roy Martin ese. Bu iki kan terus ya udan piye, Bu? Ya udan-udanan le, Pak. Hitung neh lho, Dek, nek kurang, Dek. Jiro. Kerupuke. Mesti kok dhewe jare. Nggih, kerupuk. Bolu songo. Emang enek sing air putih to? Iya. Tapi gitu le. Iya lah, Dek. Apa katek menek kan, Dok? Abene menek. Berdebat ya, Bu. Aku ora market ibu. Ya Allah, Dok. Ekspres, Dek. Cara aku kok melok kuwe rono melok buntuti. Langsung Bu Etotno. Bu Etotno. Ning mobil mah enek cilok. Ning kono. Ya Allah, enek cilok njaluk. Cakok aja. Pemirsa, alhamdulillah ini sampun nyampe di tempatnya, di langganane warung. Gak mangan Jendil sedino Pak kan. Pin. Mas sedino Nggih. gak mangan ini. Ku nomor HP-ne. Esuk tani terus Iki nomor nuangis. HP-ne. Nuangis kecil-kecil tangannya pe coplok Tangannya pencul nuangis. Sik Dek, aku tak tekok. Ki mang awan-awan adek enek wong nangis mah kena apa ngono tok. Tangane jare pe coplok. Mosok, Dek. Kuwi kan pengen Sampean berki. nek ku apa sih? Beratus terus nuangis. Walah, tak kira ki mang keberkan sampean. Oh. Apa itu? Tahu mandek. Mandek rene ndak ra. Ndi nek perahu mandek nggo ndi? Ibu mau. Iki lho nduk pendelok perahu mandek jarene. Oh, ning kono kalah nek perahu mandek endi rene kok. Wah, pemandangannya sangat-sangat. Waduh, Duk. Lah mengerti aku melok golek iwak lho, Nduk, kok mbok jak. Aku mbok jak gelem, Nduk. Yang
dalam Mbah ini dalam acara dalam rangka ulang tahunnya Mak Jah kan wingi tanggal 16. Lah terus hari ini kan Intan. Selamat ulang tahun ya Mak Jah ya. Sehat selalu, panjang umur Mak Jah. Selamat ulang tahun. Intan juga. Sehat terus, panjang umur. Amin. Mbah Yi, jenengan amit nggih mboten pengen numpak bendulan kados repan asal wani kok. Terus anjlok aku lagi di kon ganti rugi. Terus tak nggo ganti rugi apa? Aku duweku nang omah tetek tok. Tetek apa? Ya Allah Mbah Yi, Mbah Yi. Tikune jirine mentu mbedhek. Tolong Mak, Bu Mak tek nek kudungan tek ambles ngoten lho modele. Senengane ambles ya. Kayak apa ya? Kayak apa Mbak? Itu ya Mbak ya. Kan tenggoke saiki kayak soimah. Ini aneh Mak. Sama Mbah, ikut Mbah. Mbah Wi. Napa nih Mbah Yi? Iki lho kene iki. Tembolok Mbah Yi mriki. Tembolok. Tembolok Mbah Yi, tembolok. Dok, salva. Juga kerupuk Dok sing banyak Dok. Pira kono? Oh. Gak apa-apa Dok, kok karek rono Dok. Kono ya genah Dek, enek tempat ta Dek lho. Terima kasih nggih pemirsa atas semangatnya hingga kami sampai di titik sekarang ini. Sehat selalu jangan semuanya, semoga yang sakit maringi sembuh pemirsa. Aku bisa sendiri mama pipine meh bedos ngono. Masyaallah Mak, aku pinter Mak. Mentu meh bedos ngono lho pipiku. Masyaallah Mak, aku pinter. Baca ini Mak. Iki barang asem, berarti ulang ngono kok semua. Jadus. Apa Dek? Apa itu? Itu apa itu? Iya, iki ning kene ya nayo ning kene. Walah. Semangat nggih, Mbak. Semangat. Sederek niki wau. Sederek jenengan niki wau. Oh, besan nggih. Marai ajeng udan ngeten sajane nggih pengen numpak nika prau. Ajeng udan ngeten nih. Tapi seumpami nggih enten sing naik sekitar 8 orang nggih pamane ngoten ku nggih enten sing mengke sing langsung. Langsung nggih. Sekali naik 10.000 to nggih. Nggih. Anak-anak 5.000. Anak-anak 5.000. Halo. Sayangku, cintaku, tol-til-tul. Sapa sing pengen numpak perahu? Marah udan mau. Arif udan nih. Oh, pindah rono, Dok, pindah rono. Ayo pindah rono. Ayo. Ayo ning jero Iya. Dok, Pak, adike gowo. Dek, dikira kok ditinggal, Dek, langsung gue genan. Ora ditinggal ya Allah. Wedi wah, dikira pe ditinggal wah, Pak. Mboten nek ditinggal. Pindah yuk neng. Iya pindah Dok, pindah. Ayo. Ya pindah. Ayo. Ayo Dok, pindah Dok. Udan Pak. Oh iki lho. Oh digeser ning kono montore. Nggih, nika ayo Mbah Yi pindah. Malah nayoh Mbah Yi lho, ujiane teng mriki nggih enten. Jenengan sehat selalu nggih Mbah Yi, ben nek anu jan tak jak. Iya, nang ndi tak jak Mbah Yi. Bon. Mak jak. Oke enek jingklek yo Mak yo, mlebuke. Oh. Hati-hati. Ini pemandangannya asik ning kene. Aku nggawe tripod tak tripodi kabeh cah gitu kok. Dalam Dok. Iya. Oh iya. Ganti telur dadar lampun Mbak nek ayame telas. Telur dadar nganten sambel bawang ngoten pun jiyo soe.
Mendungnya perempet-perempet pemirsa. Oh, berarti lampunya sampean pedot Mas niku. Lampunya pedot pemirsa. Suasananya sangat syahdu karena sudah sore ya. Jadi lelene habis, ayamnya tinggal 6. Jadi alternatif lain kita ada yang telur dadar sambal bawang. Pokoknya sak onone nggih pemirsa. Loh, kalau mendungnya itu kayak gini, suasananya sangat indah nih pemirsa. Kalau mboten apa-apa telur, mboten apa-apa. Enten tempenya ta? Nggih, kalih tempe ngoten, nggih. Sambil kerupuk di sebelah kono, jadi dapurnya masuk ke sana. Jangan lupa like subscribe. Masa sampean ini. Jangan lupa like subscribe. Cek menunggu. Ini tamet. Iki lho nduk, bantal iki lho, nggo lungguh iki lho enek bantal. Aku mau dipasang no tripod Mbak Indah. Wes selamat menikmati. Aku ya. Ora, wes kondo aja dikei lagu aku karo. Wes tak kandhani mang. Mboten napa-napa, anu niku kancane kula dhewe ngoten Bu Dik wau. Nggih. Soalnya mungkin nek sepanjang lagu niku kan anu napa mesti ndabing lah. Tak dono suasanane apik to. Kinara mbek Lek Salwa. Ada sama tak tolong ditanya ke ibu. Iki anu nduk ibu karek kurang tambahin 5 menit opo ngono sekarang. Ki seluruh ya. Berarti engko nek wis 6 langsung penutupan. Maksudnya 6 menit wis bar. Siap. Nduk. Guys, suasana keluarga barongan. Nduk. Wis terima kasih ya nduk. Engko nek pas wayah mak-mak mending dikanggo iki ae ya. Ben ketok kabeh ngono. Terima kasih ini dalam rangka syukur merayakan ulang tahunnya Makjah yang ke-17 dan Intan yang kesekian ya. Semoga Makjah sehat selalu. Intan dan semuanya Tani sehat semuanya, dilancarkan rezekinya. Duduk pemirsa. Muga-muga paringi sehat kabeh ya Nduk ya. Mbak Repi, Mbak Denda, terima kasih. Kurang emang ya? Iya. Anu Mas air putih nggih. Air putih dingin berapa? Dingin paringi kalih. Paringi kalih nggih. 3. Ikan jeruk. Air Putih Mas Rado? 2 Ibu. 2. Iya. Ya tambah satu berarti 3 Mas. 3. Wah, susu. Oh, guys, suasananya guys. Anginnya. Oh. Ada udah Jus ngono lho Mas. Wah, iki lho. Ya sampe Mbak. Banyak anget lho nggih. Mbak Indah saya ugung lho. Ya kan apa kenapa ae jero? Aku pehan ae. Aku pehan yo. Banyu putih. Banyu putih tapi mah dingin. Masih kene kok. Aku sing ngadem lah. Iya. Adem. Air putih berapa lagi? Apa tak kasih semua? Masa gak akan disotek deh Mas? Aku bisa live TikTok, Mbak. Aku bisa live TikTok, Mbak. Jangan lupa subscribe. Oke, siap. Iki lho, grup sungkal sentul kan 2. Jadi Ibu tambah 2 deh. Tapi yo berat. Ambil iki. Tambah setunggal, Mas. Nggih. Kita lanjutkan nanti ke sampai nempel Nduk. Dereng Ibu. Papat lagi. Ini papat. Dah cek kurang 2 menit iki nggih ngopo. Mbak Aniska karo Mbak Repi iki pesene Mboten bingung, wis biasa rene, tau rene ya. Lagi pertama iki. Oke, matur nuwun. Iya. Pinggir jalan itu loh Ibu. Saya medun kuwi lah. Kene iki. Pinggir jalan itu loh Ibu. Sing ndi, Dok?
Kentang. Kentang. Nggih. Cendil. Oh, iki padha ndek kene. Enggak. Maksudnya kan kita sudah makan cendil kan Ndek. Dan di pinggir gawan itu kan kita cuma nyebrang tok Ibu. Iya. Iki nek apa numpak perahu boleh. Satu personel itu 10.000 kalau anak-anak numpak perahu. Nah, anak-anak 5.000. Iki aku mempromokan. Nek anak-anak kayak Repa Sawan iki 5.000 yang masih anak-anak. Ini anak-anak ke balita. Berapa? Anak masih imut. Iya. Itu hari nganu newborn. Ya Allah, Bu, aku metengi sak piro. Wis ada ngono engko sapa ubar-ubar aku ben nangis. Iya, dia mau diceritakno awakmu ben nangis di sekolahnya wis tugas wis protok. Kowe tak boleh ngene Pak Pri. Yo karena kena solder. Lem tembak. Tembak malah disolek. Ya. Tangane men kobong. Sing ngerti kan ikutin kan haluan. Tukang nek nawang. Tapi walaupun orang bisa kan masih di bawah umur, Dok. Ora iso. Men tanggung ayahe pun kuwi Ora iso, aduh kan, gak iso. Di bawah umur. Salah kok ben geger kabeh dhewe. Geger. aku mau nyoba. Ya kan membahas demikian nggih konten ini itu dilanjut meneh pas acara kita. Terus doa terbaik untuk jenengan semua. Amin amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi